direbut jain kaya sing ana liyane maning kepiacut sing duwe isin sapa piye dua pasti loro sapa piye dua pasti ngeresulo sapa piye yo sing kira reda sio mas yo wong demen wong seru demene masih yo wong demen matae sing tole-tole kaya sing ana liyane maning kepiacut sing duwe isin